Dumateng Bapak Kepala Desa ingkang kula hormati, dumateng Bapak Muspika yang mewakili ingkang kula hormati, dumateng sesepuh pinisepuh ingkang wonten mriki ingkang kula hormati, dumateng para undangan sedaya jalar estri anem lan tuwa ingkang mulyakaken. Ing mriki kula kajibah nerangaken kawontenane Bersih Desa. Bersih Desa niku mboten sanes terutama nggih bersiyo rakyat lan petinggine lahir untuk batine niku kudu bersih pertama. Ping kalih bersih anggenipun ngresiki lingkungan lan bali desane niku kudu bersih. Kaping tiga nggih resiko anggenipun nglaksanakaken pembangunan wonten ing desa mboten wonten ganjalan ngantun bersih niku nggih kudu bersih. Terutama ping sekawanipun pajak kudu lunas sak menika tahun 2017 niki sampun lunas Pak Lurah nggih. Mboten salah niku nomor setunggal sak kecamatan malah angsal trubi barangnya. Lah kawontenan niku terus diwatanaken Bersih Desa. Bersih Desa niku maksudnya selametan untuk menteri. Sing dimaksud selametan niku nggih, slameto sak rakyat lan petinggine, nggih slameto raja kayane, nggih slameto tandurane pari aja ana sampai penyakit lan omo nganti menghasilkan limpah ruah asile petani. Lah niku perlu disyukuri. Menawa sing kaping 3 nipun kawontenane kawontenane dinten Jemuwah sonten ngantos Sabtu Injing niku para bapak-bapak RT tumbas buah sayuran lan polo pendem niku lek ditata sarana rapi namine jolen. Jolen maksude aja sampe kelalen anggene muji syukur dhumateng Gusti Allah mawe wujud syukure hasile bumi niku perlu disyukuri. Manten-manten kaping gangsalipun bakdo subuh khususnya tiang tempur niku dateng Sumber beto asaan namine nyadran. Nyadran niku kepingin mangan bareng sak kiwa tengene Sumber. Lah niku nyukuri pawai Gusti Allah wontene Sumber mboten nate pecah mulai awal ngantos sak niki. Niku perlu disyukuri. Mboten nyepai setan mboten pun sego. Langoten napa lagi. Ping 6 duki nyadran niku ngarak jolen diarak mulai bumi ayu ngantos sak mriki wonten mriki diburak rame-rame cuk ciruh rasane asile bumi ngrasakaken piyambak-piyambak jerih payahe niku wau. Niku wonten sak rakitan malih sajen bumbu cuk bakal sajen niku maksude ngajeni cikal bakal Desa Kemiri Bedak Rawang tiyang sing kawitan. Lah niku perlu diilingi lan disyukuri lan diajeni. Wonten malih niku wonten tumpeng sego kabuli. Tegese tumpeng niku bentuke sego ditata kados gunung kiwa tengene niku wonten lelawane macam-macam lawuhan niku. Wonten ulam, teri, tempe, tahu, cenggereng, cambah, kacang. Lah mitra lawan niku ibarat rakyat. Lah tumpeng sing lemeng niku ibarat pimpinan. Lek dirangkum, rakyat sak petinggine duwe tujuan lempeng supaya cepet kinabulan untuk dikabuli. Niku tumpeng saka kabuli. Lah saiki sing terakhir wayang. Napa tontonane kok wayang? Wayang niku gandengane gamelan untuk gong. Gong sak mboten kata ini ku unine tiga jangkepe gangsal. Unine ning nung nong. Tegese ning no pikire renung no atine nung di papan dunungi. Jangkepe sekawan kendang maksude tandango. Gong gur maksude kali. Njeguro untuk gurok no. Lan ku karangane wali lho. Gong nih. Lah saniki wayang. Wayang sak derenge dalang gelar jagate wayang. Si dalang
nyiptakaken bumi ne wayang, langit wayang, sengingi ne wayang, alas wayang, gunung wayang. Sampeyan tingali, gunung wayang kewan napa sing mboten-mboten? Si dalang gelar wayang jejer wonten ing jagate wayang. Asale wayang teko kotak dijejer dijejer bolo kiwa lan bolo tengen. Lek bolo kiwa nggih ngoten nika, lek bolo tengen nggih ngoten nika. Kantun si dalang nglampahaken napa? Umpami nglampahaken Puntadewa. Puntadewa lakune sabar nrimo kalah jujur. Lek lakune durna kali Sengkuni nggih ngoten nika, mboten semrap kula. Mantun ngoten. Kali si dalang pun gelar wayang, lakone pun mantun, si jagat wayang sampun tinutup, sing asale wayang saking kotak dilebetaken kotak, umpami mboten wonten salah sijine wayang sing keri wonten doyane jagat sing sampun dibuyarkan kalih dalang, niku berarti wayang sing kesasar arah campur kancane. Kirangan gentayangan pundi nggih wayang girian. Lah mantenan napa? Wayang niku basane ringgit, gambare miring sarana dianggit. Iku nek mboten dianggit mboten saged dadi wayang. Nggih cekap semanten mawon anggen kula crios wonten kekirangane lan langkung kula nuwun pangapunten. Akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.